wis ras temen lho. Wis karo joget wis karo mantuk-mantuk iki karo. Niki nang isor. Ora ono. Wis ana belung iki daging iso belung lho. Ngendi ana belung? Pare belungmu kudu dipotoli. Sik. Wis ora ana sok kapan dhisik iki. Sik ora tetep-tetep iki kok. Ora wong siji kok dhisik. Astagfirullahaladzim. Bela aku sambat iki mari. Sekuwi kok pitik jenak lontong kuwi jenak. Sing lontong kuwi lontong. Ngono kuwi lho ta. Ngene iki dhisik tuh mesti kok iki lho payu. Piye? Oke, ini diamnya. Iki sing tukang ngerok. Ih, motoku ketok wagan ya. Sakit. Ya Allah, hayo budal kerokan, guys. Bismillahirrahmanirrahim, maras. Engko nak nangis-nangis. Aja ngono. Jadi tidak pakno. Kak janji ra nangis. Janji. Janji gak nangis. Ai ni ya. Janji ai ni to. Menang anak itu aku udah bersiap, udah takut duluan sih sebenarnya. Takut. Eh, kita hari ini kan sama merah-merah. Permisi lah. Astaghfirullahaladzim. Sikit saya nah. Ya Allah Gusti, ya langsung tak nganu bondo wong iki kok bentar. Tapi bendo wis kosong kok ngene lho, masyaallah. Makin ada benar. Ora wong pisan pindhone aku kosong lho. Kabeh langsung tetep kosong. Sing sabar, sing sabar. Sing ngero iya sing sabar. Aku plak ngono yang tong tenan. Sabar, saya sabar sing ngeroki. Sik tak ambekan. Sing tak keroki iki geger ya dadi irung, dadi entuk ambekan. Sik. Pak Joko. Ngono wis ora nembok kon. Iki urung rampung kok iki. Ana tas dokter dikangkon pasien, remeh. Pasien manut iki. Padahal iki lho ya ora nggih. Panas tenan awakmu lho. Tak panas nyapa mung iso nang. Iso. Iso tenan. Ya nak ben ngerti, nak ben ngerti kisah iki mamai novel lur. Kudu dibondong ngene iki. Ngareng ngene kaya cacing kroketan kae. Durung pindah nang ndi? Pindah nang Semarang. Wingi Semarang. Sabar. Iki nek ngono duwite lho turu, nek ora duwite ngadeg ngene lho dirimu nang ngroyo aku lho ngene. Iki lho turu ngerti ta duwite turu wis penak-penake wong. Eh pokokno tedhak ning gulu langsung encer. Lah irung iki lak langsung bolong. Mas awakmu kan aku tak omong suster sisan ben gowo nang cicen. Tenan tak wadono. Nang gak cicen. Si ana bu ay kan kuwi kila. Kini lah. Ya Allah, pare ngono sabar. Ki nek sak jenggung iki lagi. Iku kosong ya Allah, mesti kosong iki. Nek ke Hong Kong pian he tau mah. Ini nang cire home ho, ini nang cire. Purwanti. Dulur mau wedok ki ndelok di. Ewang ngono bondo ngono lho. Kesel aku.
Ati, Laila. Belum. Esok rano belum, iki daging esok belum ini. Nanti rano belum. Terus belummu kudu dipotong li. Esok rano, esok kapan di sini? Esok rano tak potong kengko. Mak yang suci kok di sini? Esok rolah lagi. Sambat manik sok kapan deh rampung? Aku silap beli duit, ini loh silap mesti ngomongin. Ini tuh rokok. Anak sambat kemana? Kesambat-sambat, mending kesambat. Lagi sakit kan? Bolong, ayo bolong. Iya, ini nggak masuk angin kaset dulu, masuk angin kaset sumpah. Persis yang pertama tak kerok ibian kan lo, yes, ini sini. Kok ya sasing ini ya, waduh. Ini punya, ini sakit tahun lagi. Adem nih, sakit tahunan nih. Ati kupon nih lah. Saat Gusti orang mana sakit? Ini kosong kafe yakin. Ini serasa mana? Ini sekarang juga sih sekarang mantok-mantok ya sekarang. Penting iso tak kerok ngono wis. Kosong tenang lho, gua sing kabeh sempat. Lah. Wes to. Ora ono ciratan yo malah ndang mari yo mati. Sego iwak pitik jenak, lontong wae jenak. Sing lontong ngene lho, lontong. Ngono kuwi lho, Cak. Ngene iki diseng tuh mesti kerok kalau melayu. Piye ngono kuwi njajal piye? Angel, angel wis angel. Sit. Panas. Angel pokoknya nyerai wong siji ge stop. Tinggal turu dhisik nopo piye? Ora ono ngombe. Sakro malah lagi. Kerokan ki ngombe ning ko. Nah, terus kowe nangis terus aku kon piye? Ayo nangis lho. Astagfirullah, aku iki cilak petuh rupane ndelok jet barang ning ngerti ora ta? Gayar ning kowe 500. Ya ati ngira rene-rene celuk iawet mau iki lho. Lah iya wong bendo bontok iki lho. Ati lah ya. Iki wae wong bondo iki lho, mikir rumah tangmu dhewe iki tapi bondo telurmu wedok. Aku mau kok ketularan. Lah kan. Semua aku mau lece. Sok se ah. Wadah. Asam. Ya Allah, entuk pasien rekasane kayak ngene piye telur iki lho. Lagi pasien siji gitu. Pasien rekoso nek ngene lho, kemringet ya aku ngerok wong siji ki mesan. Ya Allah. Duwite ki lho turun ki lho, turun ki to, turun. Turun. Ka. Misi wae, Mbak. Liye, Mbak. Please, pindah. Lah iki engko nangin kok bukan pindah nang ndi? Pindah nang Semarang. Sokor. Iki lho kosong kabeh. Iki lho ngisore iki lho kok wis iki wis pindah. Ono ngono wis tenggeni sore saras. Ras sopan iki ngisore karepe urusan dokter. Pak dokter keliling. Linggian yang isor, linggian yang isor, sabar kan? Linggian yang isor? Pas sopan, dikerok ya, apa Melayu ini? Mana uang dikerok ya, apa Melayu ini? Kena rasa hiki, ya Allah kusti, orang mana sabar? Eh, gosong ireng kilo. Ini kono ya.
Lah iki nggon angin lho jeneng kono piye? Lah wong ana ngene kene lho. Wis. Wis. Iki nang iso. Nang iso. Ora ono. Sorry saja deh, aku nggak mau. Aku emang. Ala wis ora ono wis ora urung ora salah sapa piye to bocah iki jan-jane iki dikeroki iki ora dikapak-kapak wis mari aku wis ora ono mah piye to marine nang ndi nah pinggir-pinggir ngarep kene iya ndang gek lombok sing ngarep iya siji-siji kena telu ya kena. Oh, tangannya bisa. Saya. Eh, bakal kena sitok. Ngapur. Iyalah. Sabar sih kayak ngono kene. Lah lah, untuk lawat tadi kena kon sabar. Di lorati ya di motor. Eh, lorati rawon ganteng hilang. Iya, aku agak gendeng. Lorati rawon ganteng yo rawon ketok kono sih langsung. Urung iki sisah siji-siji kan. Enggak. Urung iki nggon angin. Ya ora mari lah. Wah, ndak wis kok geger. Iki nggon angin iki kene kok terus piye to? Tanganmu kukumu iki lara. Iki lo langsung gosok ngerti to. Nyolong apa tadi iki tadi iki jane. Wah, ngene kok kemah. Puasa. Puasa. Eh, lui. Iki ono wong dikeroki kok tangane nyengkar-nyengkar iki to kok ngendi to jan-jan iki. Ya Allah, kucing. Kucing kaya tak keroki to orang iki kok kucing tak keroki. Kucing. Kucing wis kulumi. Apa yang kene ngelani ayo lah. Kucing. Iya nang Joko ngantani masang wis mati kucing. Kok ono teko kok mati. Wis tuwa, wis tuwa ya. Wis. Apa kosong. Kasih tak nek wis. Ana wong ngeroki kok tangane dibondo ki ngene terus critane kok ndi? Wes. Urung siji terus. Iya. Kosong ya Allah. Kosong tapi ini. Kamu itu isah nak masuk angin ki penting. Sing dikerok. Untuk masalah pentile lorok ning ndi? Ya lah ora. Penting jang mari lah. Wis tetep arep kamu sing. Ana cewek sing cuci. Oke. Ya oke. Ana itu sama dia sih cewek. Oh ya. Kenapa? Ya. Ayo. Nena, I want to be so polite.
Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo teko loro lunga, jopane wong diam. Kenapa kelatos ya kayak gini, bangsani apa, Gusti, Gusti. Dilakukan tuh pagi jam terlibat tuh demamnya tuh di tengah-tengah iya apa Wes lakane nah, iki lur. Aku sing ngeroki, aku sing kempringet lur. Gobios. Kringete padahal AC lur. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menonton teman-teman. Bye bye.